Parengis tunggal tetembangan Wahyu. Senabi ngerantuang pun para kadang tamu ngersakaken tetembangan nggih mangga monggo. Nggih. Sesarengan Alga Budaya. Alga Budaya. Alga Budaya wonten diajeng ayu Fajar Amelia Matur suwun. Alga Prioritas Audio terima kasih dulur-dulur bola-bola channel matur sembahipun rawuhipun.
garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting geleng-geleng Paradisi Alga Budaya